Arene nyapa? Kopine metu ya ya. Matur suwun ya Mas, ngakon ngombe kopi. Masa ning mburi kono mang ngrakoti tebu. Nek kuwi gak sepira. Kuwi delen kono dhisik. Lah ya ning ganti kono ya ya. Aku lungguh ning mburi ndelok wong lomba e. Oh, lomba apa? Piyayi lembane tadi hebat tenan ning mburi lho, pipis nganggo obat. Wis nganggo obat lho. Iya, angger turu terus obat tabrik ning ngene. Aku buatin ku. Dalang. Gusti wae to kalih puyengan. Nggih. Piye Yun? Dayun. Sampeyan dipadosi kalih bendera Minak Gojing. Minak jingga. Minak jingga. Jingga apa Gojing? Minak jiyo. Minak Wah, jiyo. jiyo maratuaku. Minak jigong. Ya. Dawuh.